Ayo kanggo bunda Epan sing kanggo mama Suwu Tamrin uga mama Haji Dharma sing duwe wilayah saya. Ayo kanggo mama Ali bareng sing duwe pepina dan yang keting. Kanggo mama Elala papa Elala bareng Yayang Wulan yang keting. Kanggo mama Suwu Tamrin di antosana saya. Ayo kanggo mama Judin bareng nok ane kaget. Nila dina Sabtu bengi minggu akan SMS ngomong kangen pengen ketemu. Ayo kanggo si duwe Max Pro Media. Kanggo sama kin A. Sudah lapuk kong irang. Ayo kanggo si duwe Medina. Sudah lapuk kong irang. Redanggung kali bangkir datang disiki bari ngerangkun gula di embung nafsu cinta kau mau rasa bila terlena sorwi ala Bapak Ali Mawar satu barang sing duwe Pepi Nada Mawar satu. Ayo Mama Bu Dapri Mawar satu Mawar satu Mawar satu sing duwe Pepi Nada R satu sing duwe R satu sing duwe R satu sing duwe R satu sing duwe R satu bucang lampu. Ayo sanggo sing duwe Metro Media Badi cumbu bos Pepi dirayu-rayu bos organ. Ayo kanggo Pepi Dandi. Bos Pepi Nada. Bos Pepi Nada. Oh singa dangdut. Singa dangdut Pepi Nada. Singa dangdut Pepi Nada. Ayo kanggo kali Pepi Nada. Vaksin nengai ular lari. Kanggo mama Ranzar Bumioni manis ya barang mama Kliwon yang ketik madu madu cinta kecubung bulung sayang sing duwe wilayah mana sing duwe kecubung bulung sayang ning dhuwur tanggul dudak lapuk wong ireng. Ayo kanggo Kang Ali kakang bisi bari kanggo Yayang Wulan nafsune cinta R1 kegawa berasa barang sing duwe Pepi Nada R1 terlena ning wit ala ala sing duwe Mac Pro Media sing duwe R1 barang sing duwe SDS Production bosinga Pepi Nada bosinga Pepi bosinga Pepi Nada. Ayo kanggo Mama Judin sing duwe tokane bosinga Pepi Nada bosinga Pepi Nada bosinga Pepi Nada bosinga Pepi Nada bosinga Pepi Nada. Kanggo mama Rangsa Bumi ini barang Kang Kliwon yang ketik paling boros mama Kuwu Tamrin mama Kuwu Tamrin saya. Ayo Rangsa siap ini ya rasa pengen melayang-layang siapa mama Kuwu Tamrin disayang-sayang kanggo bunda Pika kanggo Kang Ali sudah lapuk R1 kanggo R1 barang sing duwe Metro Media saksine R1 sing paling sayang R1 sing bapak oli sing paling koral bapak oli bapak oli. Ayo kanggo bunda Eva sing duwe kuningan sayang madu madu cinta bapak bapak Elala bapak Elala metes dalam sing duwe Pepi Nada minggu mamaku tamrin kakang bisiki bari
Aku mimpi dadi sing ana ning Taiwan. Kedawa perasaan kami ali. Gula terlena R1 mimpi ala alam R1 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 asat-asatan R1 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 R1